Ning
Wong bagus antenono
Kula aturaken sugeng dalu katur ibunda kula Bu Wiwin kali kembaran kula Bu Kartika sugeng dalu. Kanca-kanca sabu sak Jawa Timur tumplek-blek matur sembah nuwun. Tim Pedhot Jalur Langit Kopyo Risetro. Oke. Monggo Ibu. Wis kangen aku rek. Sweet
Sumarun suami perwarto yang kamu mirsani pagelaran akbar sesarangan Budi Wijaya. Ora krasan keluyuran golek ising disayang mubeng-mubeng miteran gonku golek ora krasa esuk awan nganti bengi iman-iman yen nganti liya Klayang tak sawang mencelok ning ngepang jangan tak rindik saka tetuan sarwi ngoceh dheweke ngale pencelokan ilade tak suwun mbok aja ngiti Mas Jani kuning agawe pikirku koming seleret tireng tak sawang tambah manis tipe bunga yen kelakon nyanding sirane wis ra bakal atiku ketut wong liyan yen si podang andudut ati kepranan mendung atiku tansaya ndadran tak senanani senapikat mulut tependo niki dungaren ibu kula kok mboten mriki. Kak roh aku wis kangen ta rek ketemu nduk kene suwe kandung Surabaya. Sehat selalu nggih Bunda. Bu Widin. Wis kelakon semene lawase ingsun yuriko katani semono soni tangi mulariko
kula katur jenengan sami mugi pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Ayo Bu goyang. Ya, sik ta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adem-adem nang mburi wis kabeh mengkeret. Kok mburi sok lomba-lomba cepet-cepetan pipis. Selamat malam sugeng dalu. Kunjuk dumateng bapak-bapak, ibu-ibu ingkang saking Disbudpar Provinsi Jawa Timur, tan kantun ugi Bapak Ibu DPRD Provinsi Jawa Timur, dan juga warga Celaket. Terima kasih, matur suwun, dalu menika sampun percaya kalian Budi Wijaya. Ditanggap ngeten niki seneng nggih Bu nggih? Ngoten nggih. Niki monggo niki seminggu pisan ngeten setuju. Terus Bu Wiwin ngeten, arek-arek enak, awak iki sing kemeter. Coba nang telu Mas. Mangan kupat seenak lepet, apa maneh gawenane ning Siti. Aku seneng diundang nang Celaket, apa maneh manggone nang Yayasan Bima Sakti. Terima kasih Bu Wiwin Sumrambah.
Oleh anget-angetan. Sego sapira? Sego jagung iwakmu jaer wong sing ngedung calon DPR. Eksistensi seniman dolor kudu dipertahanno mergo liwat seni iso jonjong martabat bangsa. Kudu harmonis bersinergi seniman karo pejabat sing reksa supaya iso harmonis bebarengan teknologi semakin canggih seiring perkembangane zaman mula kanca lodrok kudu dituntut kabeh pelaku seniman kreatif lan inovatif bebarengan bareng disebut par provinsi Jawa Timur uga disengkoyong DPRD provinsi Jawa Timur. Iki mertanjakno kepingin kabeh nyengkuyung supaya bangsane adilan bukti kepeduliane pemerintah daerah kanggo ngelestarekno seni budaya. Kanggo ngedukasi generasi bangsa uga melok mengangkat perekonomian. Kalosone cak dilempet-lempet nek iso ayo digolong nasibe bangsane Bu akeh sing ora
marit nek sampean iso Bu monggo ditulung ayo molong parine cempo ayarane kurangan tali ayo nolong sak padha bangsa ganjarane ketemu mburi ayarane cak kurangan tali ngamek tempe tinggo wadah barang ganjarane ancen ketemu mburi nek dono wewe ayo sing ikhlas nyangking kelaras gawe buntel telo ana jaran kok mangan sego nek peno ikhlas nyenengno atine Gusti Allah besok-besok mesti nemu swarga amin. Matur suwun sanget terutama warga Celaket niki berlimpah ruah niki kuwatah sanget mriki. Ngeten niki wujud kepedulian pemerintah daerah kare wargane. Seneng disenengno. Ditanggapno ludruk Budi Wijaya. Kados ngeten niki kedah dipertahanaken. Termasuk bapak-bapak dari pemerintah daerah, DPRD provinsi ini sudah menjadi pelestari seni. Saenak-enake seni, saenak-enake ludruk, nek gak ono sing nanggap ya kecut. Matur suwun sanget. Monggo saking ludruk niki saged dipadosi tulodo napa, conto napa sing saged digawa. Eling donya niki donya sing empun tuwa. Akeh prawan sing dadi randha. Akeh randha sing nglairno putra. Akeh putra sing wani karo wong tuwa. Akeh wong tuwa sing gak kuat penggoda. Ana masjid, ana gereja, ana pura gak gelem sapa. Sing disaba malah omahe germo. Dijak sembayang mesti semoyo. Senengane napa? Senengane niki adu petik totoan do. Niki cerita. Sing meneng niku biasane rumangsa. Tapi sing guyu niku kulino. Cerita, cerit-cerit tapi nyoto. Ayo Cak, tancepno maneh Cak. Ludruk ini nyancane enak, napa malih jula-juli. Dipangan sore ya enak, dirasakno bengi ya enak, dirasakno setiap waktu mesti enak. Napa maneh nang Celaket adem-adem ngeten iki, tambah enak. Pokoke nek iki nek budal karo bojone nggih alhamdulillah.
Dene sing durung duwe bojo ya masalah. Kembang turine kembang sokon napa pedhok aja disowon pegawe negeri nek tuwek oleh pensiun seniman lodrok nek tuwek dadi dukun iku gak gampang kudu ngurangi turulan mangan disogo sego jarene iku pantangan bareng dituki lontong telonge bordoyan paling enak nek dadi seniman job-joban akeh dhuwitku sak pirang-pirang ngalor ngidul dikawal kaya juragan kepingin apa ae mesti keturutan dhuwitku akeh manganku mele-mele aku seneng mangan gule sate sepi tanggapan mangan opo anane kadang-kadang isok mangan kancane timbang ngene aku usaha dhewe buka peracangan gak sepiro gede wong kayane kena diitung dhewe sing penting dadi juragan ae dadi juragan aku soge kendel wingi nang Malang aku kula apel dhuwitku akeh tak tumpuk kandel saiki dhuwit entek tak gawe mangku kurel namung semanten hitungan kula menawi lepat borong karas ditinggal awe-awe sing ngedum kancane dhewe dalu niki Budi Wijaya tidak tampil dengan biasanya tapi luar biasa. Bahkan ini ada artis biduan yang luar biasa baru turun dari Juanda. Biasanya orang naik Lion Air sudah biasa, Garuda sudah biasa. Ini naik Emprit Airways. Siapakah dia? Biduan kita tampil ke atas pentas Wanto Teko. Adem-adem, gosok-gosok. Apa? Sik mikir baterai entek kaya. Semangat luar biasa. Semangat luar biasa Mas Warga GT esuk wis nunggoki nang kene. Masalah aku kademen jebeber. Temenan nang mburi kono mang wis ngelombruk kabeh wis. Ngelombruk ero nek kaya ngene iki semangat ya Allah, luar biasa. Ojo sampe kalah semangat karo warga Celaket. Bener Mas Roso. Apa maneh awak dhewe iki penghibur. Betul. Mbasi keteren tetep kudu semangat. Tetep semangat. Apa maneh masalah nang arep aku nyanyi ngene-ngene sawan nang temban. Lah iya, mumpung nang kene. Lah, ayo tuku dawet diadahi kelaras. Cakep. Warga Celaket kabeh muga-muga seger waras. Apa umah? Tuku dawet diombe nang pinggire sumur. Cakep. Warga Celaket muga panjang umur. Tuku dawet lalape nanas. Cakep. Muga-muga warga Celaket sing duwe utang kabeh lunas. Sing muni amin iku wis jelas utange akeh.
tuku dawet Mas Rasa, tak ombe aku ketiban ondo. Cakep. Main nang celaket, muga-muga aku mulai nggawa rondo. Lho, Lah apa? gak kontok aku ya iya. Kon yo arep, Pak. Iya. Lah, Kok- Kok ora nang kene akeh rondo. Saweneng nek ngomong rondo ngono. Lah iya. Apa nang kene iki polahe wong kene iki anake akeh-akeh. Heh, Kok anake akeh wong kene iki? anake akeh mergawane adem. Sering berbudidaya luhur. Iki jenenge UMKM mandiri. UMKM mandiri sing artinya apa Mas Rasa? Ya usaha mikro kecil menengah mandiri neng omah. Oh. Gak ada ngenteni biaya. Oh. Sekali produksi langsung 15. Sik, mau pikir wong kene iku petik ngono. Sekali produksi 15. Lah iya, omong nang kene iki. Apa? Panjenengane Bu Wiwin ya sik sik neng kene. Si orang kene semangat, Luar iku main biasa. joget-joget, ya nari-nari. Mm-mm. Win, I love you. Luar biasa Bu Wiwin. Lah iya, Istimewa, istimewa. asma kinarya japa. Asma Kinarya Japa sing maksudnya apa? Jeneng minangka donga. Oh, ngono ya. Iya, ana maknane wong biyen ngekek jenger ngekek tenger anak, iku Ha-ha. gak mungkin gak ono artine. Mesti ono artine. Jelasin artinya ya. Contohnya kaya aku, Ha-ha. rasa. Rasa. Ro iku ragane kuat. Ragane kuat. So iku solahe akeh. Dadi Berarti rasa iku. gak kentekan akal. Oh, Ngono. akeh. Iya. Nek, sapa? Aku wanto. Muni aku ae kelakep-kelakep, Adem lho. Sob. kakean kopi adem ngono ae. Wanto. Wanto. Heeh. Wan iku telek. To iku wadah. Berarti kon wadahe telek. Mau pikir aku sapi teng. Lah Kancane aja aku tok lho. apa? Bahasa awakmu ya kudu cerdas. Loh, Dagelan saiki dituntut cerdas. Ya, Sebab ya. zamane milenial. ya dong. Kon saiki tak kei PR. PR apa? Iki ana panjenengane Bu Wiwin. Bu Nah, Wiwi. sik seger, Seger. sik menanti Budi Wijaya paling kok sampai buyar biasa Oh, jelas. Iki mang janji pokok seminggu pisan kok ning kene tanggap lodruk. Nggih, Nggih, Bu. Muga-muga Bu Win nggih. Saminggu pisan Budi Wijaya ten mriki. Alhamdulillah adem. Amin. Weno, Ono. artekno asmane Bu Wiwin, asma Kinarya Japa. Lah, Ayo. Bu Wiwi ambek aku CS kentel. Bapakne koncoku dolen biyen. Berarti kon ngerti artine. Dia ngerti bapakne ben tau cerita ambek aku. Cerita ya Anane apa? anakku jenenge Wiwin. Sing Wah, apik. ayo wis. Siap disiapno lho ya. Atik elek. Potong kuping. Potong kuping. Wiwin. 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 Terdiri dari 5 huruf WIWIN. Mbleset titik, untumu dicoplok situk. Oke. Wis Wong jelas. Wiwin bapakne koncoku. Ero artine. Artine ro. Huruf pertama W. W. Ayo. Wanita baik hati, istimewa dan tidak sombong. Dia adalah Wiwin. Wiwin, Wiwin, Wiwin. Kon tak kandhani. Apa? Dagelan meneh ku nek ditarap nang alam kubur. Apa? Sing diantem dhisik iku cangkeme. Saweran jarene iku lho saweran. Lambemu No iso. alam kubur ditakoni malaikat saweran. Sing pertama W, sing kedua I. I. Ya. Iman dan takwa menjadi pondasi dalam kehidupannya. Siapa lagi kalau bukan Bu Wiwin? Wiwin. Mau karepe 100. Hmm. Berhubung api jangkep 500 biasa. Aku Nah yang ketiga W. W. Ya. Walaupun posisinya sudah di atas, memiliki jabatan, tapi beliau tetap andap asor kepada rakyat cilik dan selalu mencintai rakyat. Tepuk tangan buat Bu Wiwin. Sing keempat Apa? I. Ikhtiar dan selalu berdoa, yaiku Bu Wiwin. Kanggo majokno rakyat. Nage masyarakat. Sing terakhir iki hati-hati lho iki. Sing terakhir. Iki munu penentu. Loh iya. Kira-kira iku kok munggarene apa enggak iki penentu iki. Iya. Ya. Terakhir N.
BN nalika bengi iki munggah nang kene nyalami dagelan tambah istimewa. Hidup Bu Wiwin. Hidup Bu Wiwin. Hidup Bu Wiwin. Pokoknya- Hip Wiwin. So. Apa? Oleh aku ngerancang kit wingi berhasil, so. Apa? Oleh aku nulis kit wingenane, so. Aku kit buka ngene malah. Ngejer kan. Keliru titik apa gak dor. Kon salah titik kon ambulan teko kon kok. Bu Wiwin, makasih. Sebelah Bu Wiwin ya wayu nyanyine mang enak mang sore. Tapi ki mang Bu Wiwin WA nang aku. WA apa? Mas Roso niki kula paringi Heeh. Mas Wanto niki 1 juta. Ya. Sing 500 kangge sampean, sing 500 kanggo Wanto. Oh, ngono ya. Oleh 1 juta takon. Oh, ya lali so aku so. Oleh piro? Mang Bu Wiwin kan cerita aku ngene, Petuk. Ya apa ya apa. Wanto tolong kok ambek sampeno nang rasa ya. Heeh. Iki oleh sangu yo gak akeh ngono. Oh ngono ya. Aku tetep ya kekno rasa ngono. Pak Bu Wiwin ngomong ngono. Bu Wiwin ngomong ngono. Ngomong ya apa ngomong ya apa. Wanto arek ganteng blaem. Blah apa? Engko tolong sampeno nang rasa barang iki gak iso ngkei langsung. Sungkan di ketok wong-wong kok dikira apa jenenge ngono ku ngarani? Pamer. Ya ya ya. Heeh, ngono ku Bu Wiwin kan gak seneng ngono-ngono iku. Oh, wong iku apa iki jenenge seneng merendah. Iya merendah Rendah hati. tembak treser. Heeh. Engko sampeno ya Wanto, nggih Bu aku ngono. Iya iya. Sing penting ya siji engko pokoke rasa ngomong jenengku Wiwin gak ono 100. Jawabane pokoke Pokoke Wiwin. Pokoke Bu Wiwin. Pokoke Wiwin. Masuk. 100. Ya. Heeh. Saiki kon tak takoni. Ya. Bagus anake sapa? Anake Bu Wiwin. Alhamdulillah, terima kasih Bu Wiwin. Pak Rambah bojone sapa? Bu Wiwin. Matur suwun sik Bu Wiwin. Terima kasih Bu. Ayo ngono. Ibu cantik deh. Anggota DPRD Provinsi Jawa Timur tekok PDI Perjuangan sapa? Bu Wiwin. Lah iya. Matur suwun maneh. Matur suwun Bu. Aduh, muga-muga Bu tambah kathah rezekine. Amin. Pira iki Mas? 300. Oh, iki jek 700 so. Aduh akeh rek. Wis, aku yo saking cintae mbek Bu Wiwin Iya, ya. iya, iya, iya. PNKB. Heeh. Aku mos so. Iya iya. Masalah aku dhewe ki yo sangat mencintai Bu Wiwin. Ya kudu ngono. PNKB. Ya. Sementing jawabane kudu Wiwin. Bu Wiwin. Ya. Saya kan tak takoni. Ya. Duwe ambek Bu Wiwin kon melendi. 500 lho so. Oh iki jek 700 lho so. Jawabane kudu Wiwin. Engko nek tak jawab dhuwit dijaluk. Engko nek tak jawab Bu Wiwin entek. Iki jek 700 lho so. Apa rek? Kon duwe ambek Bu Wiwin melendi. Dhuwit karo Bu Wiwin. Melendi. Aku iki wis diwakili Bu Wiwin nang pemerintah wis sejahtera kok. Iya. Gak ngereken. Tetep Bu Wiwin. Bu Wiwin. Iya. Nah, Mateng aku rek. Mateng burung. 1 juta ya tak saiki dhewe. Bu, burung ya Bu, kula yo napa ngeten nasib kula Bu? Oh, Bu Ani. Bu Kartika. Kok Bu Kartika wayah iki nggo? Bu Kartika kok dadine ngene? Bu Kartika. Bu Kartika luar biasa, terima kasih Bu. Sik betah melek. Sik betah melek. Sapa kei dhuwit Bu Wiwin nang? Sopo kok? Wah, kon ra melok nyoblos. Aku nyoblos sumpah ya nyoblos. Malah aku nyoblos Pak Rambah gak dadi yuk. Pak Rambah sing sabar ya. Aku wonge talaki sampe sobo. Ngeleki apa? Ngelai Pak Rambah mbek Bos Gondol. Tim sukses ya awak dhewe iki ngawur. Sing nyekel dhuwit, Bang. Sing nyekel dhuwit. Nah. Wanto. Sing ndi? Sing nyekel dhuwit sapa? Aku gak nyekel duit. Gak nyekel aku iki. Temen. Temen. Masa kowe sing nyekel iki lho. Wong sing nyekel dhuwit. Iya, iya. Ana sawah disamber bledek lho ya. Berarti samper bantek gak nyekel temenan, gak nyekel. Ari kok sing nyekel. Oh, angel temen arek iki. Sing Kacau, curut. kacau iki. Curut iku lho sing Gak gawa. nyekel kok lho, gak nyekel lho. Gak nyekel dhuwit. Gak. Gak nyekel. Bu Kartika sing nyekel. Hei!
Wong donya Kaitane wong apa? donya padha ilinga. Wong donya wong donya Ya. padha ilinga. 1, 2, 3, 4, ya! Wong donya padha ilinga. Wong donya padha ilinga. Iki jaman tuwa. Ayo anembah marang kuwasa. Iki jaman wis tuwa. Ayo anembah marang kuwasa. Yeah. Yo. Yeah. Ho. Ha. Wong donya wong donya wong donya padha tobat. Wong donya wong donya Wong donya wong donya padha tobat. Iki jamane wis tuwa. Muga-muga entuk swarga. Jaman tuwa ndang tobat supaya munggah swarga. Bos rambah rene nang nyawero. Hei bos rambah. Iya ya. Bos rambah rene yo nyawero. Nek gak nyawer kebangetan iki ado. Jombang dene lah mesti ado. Motorku mang kene paku. Nambah lo 50.000. Yeah. Wong donya kabeh kudu eling. Kudu waspada merga dunyane iki wis tuwa. Aja pondo padha balapan golek rondo. Kerja sing rekoso. Sing sekara. Sengsara so. Merga alame wis gak karu-karuan. Iya to. Gelek bodo dunya yo angel. Iya to. Orang sepisan yo dipekat karo bojo. Iya to. Menek esuk kene iki bayar BRI yo opo? Kok setaji?
Ojo-ojo BRI kon iki nduk kene iki ditekakno. Sapa ngarani dicelukno? Diundang nang kene maksudnya Cak Taji ngono. Diundang kok mulai nggawa ambang. Kok pikir bancaan ah. Lho ya apa? Sok. Apa Dani? Nggih. Wah, paling parambah, banku bocor ngono. Wah, yayahe koncone Pak Rambah. Menemben kene gak Awakmu. Aku iki lah. Bumi Matur nuwun. Aku disawer. Aduh. Matur nuwun. Kok glodak-glodak? Kacau. Ketoke iku isine iku Mas Batangan niku. Iku Mas jelas. Kok glodak-glodak iki Mas Batangan niku. Kok gila? Kepengin ro? Ya iya sing kancane dhewe. Kon kepengin ro? Ya dong. Kepengin ro? Ya. Ya aja. Lho, Modelmu nek saweran brengose mekekar. njelak prang. Lambene etes. Toh. Saiki kon kudu eling. Lah apa? Ini apa? Awakmu dina iki lak patrol karo aku njaga desa. Menjaga desa Pak Ya, Bayan. menjaga desa. Kalau kamu menjaga desa rutin, Heh. ya toh, tanpa ganggang, itu termasuk dadi pegangan bekerja. Sik ta, tanpa ganggang iku apa? Maksudmu ya apa maksudmu? Maksudmu ya apa? Maksudmu ya apa? Maksudku ngene harus apa? rutin. Heeh. Ojo sampai sewengi metu, sewengi gak iku tak ganggang. Oh, ngono ah. Ya. Jadi harus rutin. Nek rutin itu menjadi pegangan bekerja. Ya. Iya tuh mana saiki golek pegangan nangil lho toh. Oh iya. Eh. Iya, Sa. Lah saiki aku karo awakmu jaga desa patrol. Ya, kan penak. Awakmu melok taga. Melok taga. Kon mene ben kate ngomong sikatono ji ambumu ji. Ambune lho. Ambune sapa? Ababku ta? Ya. Yo ora iso. Oh iya. Melawete saiki sepatuan e. Wah, aduh. Tak joke gombol Pak Sumrambah iku lho boleh ngono. Yo iya wong iki jek kenane ditukokno. Ngenak-ngenakno. Wayahe kok mlebone omah ngundang. Waduh. Mlebone omah. Guyon sampe wetengku senep e. Guyon ndi kon? Metu. Iku. Saiki ngene. Ya apa? Ayo mel aku jaga. Nanti. Lho nek desa kok. Maksudnya nang pojok-pojok desa. Iya iya. Ya ayo. Ayo. Saiki ayo budal to ya. Ayo. Awakmu ngulono. Iya. Aku tangitan. Oh sewang-sewangan iki. Kok sampe kelebon wong unjuk rasa sih gak bener. Oh, ngono ah. Dijogo si temen. Ya. Ayo budal. Ayo. Budal.